Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah sedoyo? Mugi-mugi sehat sedoyo nggih. Lan tetap semangat sinau. Alhamdulillah dinten niki piwulang basa Jawane nglanjutaken materi ingkang minggu wingi nggih. Disimak baik-baik nggih. Piwulang dinten iki badhe nulis paragraf aksara Jawa saking gambar. Nah, sak paragraf niki ora-orane wonten papat ukara. Nggih, dados angsal luwih saking papat. Namung boten pareng kirang saking papat. Gatekno contone. Yen piwulang minggu wingi ana gambar upacara, ana aksara Jawane bocah-bocah nerjemahke. Nah, piwulang iki enten wonten gambar. Terus bocah-bocah nulis ukarane apa, banjur ukarane basa Jawa kuwi didadekke aksara Jawa. Nah, mengko karo latihan karo bocatur nggih. Gatekno. Nandur kembang. Gatekno gambare ya, Cah. Ukara siji. Aku seneng nandur kembang. Ukara loro, tanduran kembangku akeh. Ukara telu, saben sore mesti tak sirami. Ukara papat, kembange lemu-lemu, ana mlathi, mawar lan kembang sepatu. Ukara pungkasan, ukara limo, kabeh padha seger-seger. Nah, banjur didamel ngagem aksara Jawa. Gateke ya, Cah. Aku seneng nandur, iki pasangan do, kembang. Ukara loro, tan, pasangan do, duranku, kembang akeh. Koro telu, saben pasangan to ya, saben so pasangan so re mesti pasangan to tak sirami. Nah, tugasi bocah-bocah saiki ditulis aksara Jawane ukara papat lan ukara kelima ditulis ning buku. Insya Allah Zoom esok-esok dibahas kalian bocatur. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.